tawasul ku apa? Jaluk ning Gusti Allah melalui karomate para wali. Kapan wali duwe keramat, kapan nabi duwe mukjizat. Kita kudu percaya anak karomah. Keramat iku ananing Qur'ane. Kapan blingandel keramat berarti blingandel Qur'an. Jenggot, kudu beli jenggot. Cingkrang Wahabi blingandel keramat. Mulane tujuan utama program Wahabi adalah membumi ratakan kuburannya Kanjeng Nabi. Kuburan Kanjeng Nabi pengen dibongkar aja anak kuburan Kanjeng Nabi. Apa sih bid'ah musyrik ziarah kubur? Mulanya pidato yang dibayar ziarah kubur kafir murtad dia, supaya ada apa aja pada ziarah kubur ning Kanjeng tujuannya. Awas kubur beli kan kau bisa kan kau udah cingkrang kan, supaya cingkrangnya aja manding gampang umay sampai ditempel gambar NU wedi kan ini gambar NU. Coba ya keramat anane Qur'ane ini kene mengkene ini Qur'an diterang nang Ana Siti Maryam ibune Nabi Isa. Siti Maryam diusir ning masyarakat, diusir kongkon metu si desa aja kene mana metu. Sebab apa? Sebab Siti Maryam iku meteng langka lakine bapakne sih. Masa meteng langka bapakne mah? Baka meteng lakine, baka anak diusir. Barang diusir tekaning padang pasir mules panglairaken. Nangis langka batur, langka uang, langka wiwitan, langka uma, langka warung, langka pas, langka papa, langka pasir. Nangis jerit-jerit, melayu ngalor, melayu ngidul. Nemu wiwitan korma siji garing ringding. Jawab, nemu wiwitan korma-korma. Nemu wiwitan korma siji, saking pengen anak batur, disikep. Wiwitan korma ku disikep, bareng disikep metu godong, metu kembang, metu uwoh arane kra kra wanguzi ilaiki bijidain nakhlati tusang kipo tusang kita laiki rutoban jania wanguzi yogi yogun tadi yogi yog wanguzi mana yogi yogun di yogi yog brol godong brol kembang brol uwoh metu uwoh korma gemading uwoh korma gemading arane rutop bokaji ka rutop korma gemading karma kapan oli wong kaji arane tamur tamur iku korma bosok dimplep ndak kate doyan ya lah korma rutop niku kapan dipangan wong tes melahirakan langsung langsung priwe pokoke langsung briu sarjamu sari apa kana wong gozi tusang kita naiki rupaban jania go metu godong metu woh arane kera keramat anane Qur'ane paham betul.